Awale aku ora percaya bolo karo obat sing ngene-ngene iki bolo. Iki kedadian wedhusku dhewe. Kedadian wedhusku dhewe bolo. Iki ternyata wedhusku ambruk. Iki tak takokno wong jajal ombeni obat cacing. Iki tak ombeni iki bolo. Iki obate nemu tak tukokne ya. Nek ben jelas tak sepilon tak ombeni iki tunggu antara 1 jam bolo iki cacinge metu. Iki cacinge metu bolo. Bentuknya kayak cacing pita dawa-dawa ngene lho, pirang-pirang bolo. Ketok ya bolo. Iki cacing pita bolo. Iki wedhuse posisi terus lemes. Jeblok lemes bolo. Kurang stamina. Yos matur suwun kanca-kanca sing wis ngandani nganggo obat iki. Obat cacing ya bolo. Hingga berjalannya 2 hari 3 hari lagi tahap pemulihan dulu. Matur suwun.